Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wa qala lan matur utawa ngeluh sapa ar-rasulu rasul. Rupane Muhammad dengan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeng ben kanjeng Nabi matur teng Allah ya Rabbi duh pangeran ingsun. Inna qaumi sak temne kaum ingsun Quraisyan tegese wong Quraisy. Ittakhudhu iku ngalap sapa kaumi. Hadzal Qur'ana iki lah Qur'an dialap mahjuron ing barang sing ditinggalno. Matrukan tegese Qur'an iku dadi barang sing ditinggalno. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala wa kadzalika. Lan koyok mengkono kowe dhe musuh kama ja'alna tegese koyok oleh gawe ingsun laka maring sira Muhammad. Kowe tak gawe aduan ing wong sing dhe musuh min musyriki kaumika saking musyrike kaum sira. Ja'alna gawe sapa ingsun likuli nabiyin kedue saben-saben nabi qabla kasedurunge sira. Ingsun gawe aduan ing musuh minal mujrimina saking pira-pira wong sing tukang dosa. Ail musyrikina tegese wong sing musyrik. Fasbir mongko sabar sira kama sabaru kaya oleh padha sabar sapa nabi-nabi sedurunge sira. Wa kafalan nyukupi sapa birobika pangeran sira apane hadian oleh ngeke petunjuk laka maring sira wa nasiron lan dat sing nulungi nasiron tegese nulungi laka maring sira ala adaika ing atase pira-pira musuh sira. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa pira-pira wong sing kafir ngucape laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidah. Laula nuzila boyo den turunno halan nuzila tegese boyo diturunno alih ing atase Muhammad apa Al-Qur'an Qur'an. Oleh diturunno jumlatan khali jumlah wahidatan kang siji. Maksudnya ora usah sithik-sithik langsung dadi sitok. Kataurat iku dene Taurat wal Injil lan Injil wa Zabur lan Zabur. Qala dawu sapa wa ta'ala nazzalnahu kadzalik. Manane nazzalna nurono ingsun ing Qur'an kadzalika khali koyo mengkono-mengkono ikilah sithik-sithik maksudnya tanjim atau sithik-sithik mutafarraqan tegese sithik-sithik. Quran tak turono sithik-sithik linusabbita supaya ngukuhno ingsun. Ingsun ngukuhno utawa gawe tetep bihi lan Quran fuadaka ing ati sira Muhammad. Nukawi tegese nguwatno ingsun qalbaka ing ati sira Muhammad. Warat talnahu tartila lan maringi tartil ingsun ing Quran. Manane ngurut-ngurutno ingsun sithik-sithik tartil maknane maca sing urut kosithik hu ing Quran tartilan kelan tertintenan. Ataina tegese nekane ingsun bi iklan Quran sean ing sithik badha sean sause sithik sing liya. Bitamah hulen kelawan tempo. Watu uddatin utawa ta'uddatin untuk semua ta'uddatin utawa watu uddatin lan kelawan lon-lon. Litayassuri fahmihi supaya gampangno memahami Quran wa khifdihi lan tegese ngapalno memahami Quran wa khifdihi lan njaga Quran. Tapi ngapal Quran njaga ngono iki. Wala ya'tunaka lan ora nekani sapa kufar ka ing sira bimasalin klan siji perumpamaan fi ibtali amrika ing dalem batalno urusan sira Muhammad. Illa jinaka kecuali nekano ingsun ka ing sira Muhammad kowe tak tekakno bil haqiq lan barang hak ada fi kang iso nolak lahu maring barang batil. Wa ahsana lan luwe apik apane tafsiron apane penjelasane bayanan tegese penjelasane. Alladzina yuhsyaruna ala wujuhim ila jahannam. Alladzina utai akeh hum utai kufar iku alladzina wong akeh yuhsyaruna kang den giring sapa alladzina ala wujuhim ing atase rai-raine kufar yusaqauna tegese den giring sapa kufar ila jahannam maring neraka jahannam. Ulaika te mungkono-mungkono kufar iku syarun iku banget eleke apane makanan panggonane. Wa te syarrul makanu jahannam neraka jahannam wa adzalu lan luwih sesat apane sabilan dalane. Akhtau tegese luwih salah apane torikon dalane minwirihim dibanding liyane kufar. La wa te akhtau torik elek-eleke dalan atau salah-salah dalan kufruhum kekafirane kufar. ولقد آتينا lan temen-temen paring ingsun Musa ing Musa الكتاب ing kitab Taurat tegese Taurat. وجعلنا lan gawe ingsun معه sertane Harun, معه sertane Musa أخاه ing dulure Musa, rupane Harun Harun. Musa tak paringi Harun وزيرا hale dadi pembantu. معينا tegese dari pembantu. Mulane diarani menteri, وزير, وزراء mana pembantu. فقلنا mongko matur ingsun اذهبا budalo sira إلى القوم maring kaum الذين rupane kaum كذبوا kang padha mendustakan sapa الذين بآياتنا kan pira ayat kita. Manane kaum أي القبط tegese kaum Kipti. Mulane Mesir diarani Egypt nang kata Kiptiyah. Manane kaum Kipti gini iku Fir'aun tegese Fir'aun وقومه lan bolo-bolone Fir'aun. فذهبا mengko budal sapa Musa lan Harun إليهم maring Fir'aun lan قومه برسالة klan gawa utusan. فكذبوهما mengko mendustakan sapa kabeh هما ing Musa lan Harun. فدمرناهم تدميرا. Mongko ngrusak ingsun هم ing Musa lan Harun, هم ing Fir'aun lan قومه. فدمرنا mongko ngrusak ingsun هم ing Fir'aun lan قومه تدميرا klan rusak tenan. أهلكناهم tegese ngrusak ingsun ing kabeh إهلاكا klan rusak tenan. Pun kula terangaken gitu terus jeng ben Kanjeng Nabi wonten kitab sing jenenge nu Syikayatul Quran. Di jeng ben Quran nggih, Quran sing kita waca jeng ben wadul teng Pangeran, syikayah niku wadul. Wadul ning Pangeran mergi nasibe itu ditinggalkan. Maksudnya boten dipedulikan. Lah jeng ben termasuk Rasulullah pas sowan Pangeran niku jeng ben teng mahsyar niku Nabi ngeluh, "يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن napa مهجورا." Gusti, nasibe Quran niku mun dimbarno. Dimbarno niki kula waca nggih teng ngene tafsir Sawi ngaten gitu. Terus jenengan ampun dadi khawarij. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalam Allah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai nopo wahyu, sebagai nopo kalam Allah. Itu kafir, berarti kafir tulen, bener-bener kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak, ya iman tapi gak paham. Nak kepengen paham, ya bego iman, niku ruwet niku pun ruwet. Niku kathah sanget. Dan itu ya muslim, tetap mukmin tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ya, contoh paling gampang. Niki kula waca gitu, terus niki ben jenengan gak dadi khawarij. Kula waca Arabe mungkin kula terangaken. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Terus napa? Bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dimbaro wong kafir. Manane dimbaro ولم يؤمنوا به. فهذه الآية وردت في الكفار. فهذه الآية وردت في الكفار المعرضين عن القرآن الذين لم يؤمنوا به. لا فيمن حفظه من المؤمنين ثم نسيه. Nggih kula waca. لا فيمن حفظه من المؤمنين ثم نسيه teng قوله مهجورا. وإن كان يعاتب عليه في الآخرة. لما ورد من تعلم القرآن وعلق مصحفه لم يتعاهده ولم ينظر فيه جاء يوم القيامة متعلقا به يقول يا رب عبدك هذا اتخذني مهجورا اقض بيني وبينه. Terus ngeten ya. Dawuh Imam Sawi sebagai pensarah Jalalain dan dawuh ini pasti benar. Saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di Sarang, di mana-mana saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran, itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalam Allah, tidak menganggap itu sebagai nopo kalam Allah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita-kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, ini tidak mengamalkan, itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Ya taate. Nah, misalnya ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem, tapi nak ora ngegang ning perapatan delok wong ayu ngelu misalnya. Ya akeh wong wong Islam mayoritas nggih ngoten iki. Kelakuane. Nah, itu kan dia ini ngerti, nah itu salah cara Quran. قل للمؤمنين يغضوا. Min absharihim. Orang mukmin itu nak iso meremno aja sampai delok wong wedok sing boten mahram, boten bojo. Wa yahfadzu furujahum, dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Nah, itu nanti tepak-tepakan, nak Pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya wis didelok wis sama Islam suwi, wis jenggoten, wis macam-macam. Nah, di sepuro. Pemene sing wis dari melarat kaya Ruhin sepuro wis. Melarate iku kafaro iki, melarate niku kafaro. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim ra wani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Nah, itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qaulihimul itsma wa aklihimus suht. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Ya, itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa, gubernur Doli. Gampang wali kota. Kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas gubernur. Atau wali kota nih gawe SK, nganggo pamong praja, iso bubar. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada Kramat Tunggak sing iso bubar Sutiyoso, teng Doli sing iso bubar wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi PDI ora king PKB. Nah, misal, lha mboten, niki kan ilmiah mawon, rasa tersinggung, biasa mawon. Mboten usah tersinggung. Nah, itu ya ngoten niku ya sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah kalah ambek wali kota sing wedok bubar Doli ki yo keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang tidak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar karena maknanya nahi mungkar itu al intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubalig. Mubalig itu sering bilang nahi mungkar itu kayak bubar Doli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar, hampir semua pondok misalnya. Kulo niki, kulo nembe buka niki. Kulo nate cerita tentang Pak Rum, Pak Romanto kulo nate cerita. Mas Rum, ya pondok ora usah tenanan. Pokoke ngaji, sholat semadhep ngulon, wis kaya umume pondok. Ora usah ngasilno santri alim, nak tepak ya alim, ora tepak ya wis. Paling ndak kelebihannya pondok pesantren itu satu. Misalnya kiai ini ra alim utawa ora pati bener. Ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi. Kowe ora usah bayangno ideal. Percontohan ideal, mau tuh hafidh yang nganti lanya, nak dilombakno menang, laris, itu sudah usah begitu, tidak usah berlebihan begitu. Ini penting kula aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tau maling, ya nahi mungkare wis kadung tau maling. Bubaro ning Doli wis kadung tau zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan nggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso ben diris alat kelamine macam-macam. Iku modele Rugen sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wedok sok ben dicubles iku iku mungkin bagiane Rugen, aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah orang ngekei penjelasan. Nah, itu kalau baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah ini, rumah Allah tenang. Sampean boleh tidak cocok, tapi nek cocok keliru, neraka sampean. Iki nasib Pangeran. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum. سيئاتكم. Wong sing sukses ngilangi dosa gede iku insyaallah dosa cilik di sepuro. Misalnya kaya Ruhin biasanya perapatan delok wedok, ya ditulis ya Allah. Mripate Ruhin dosa, atine angen-angen tapi ora kasil, ditulis terus. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoknya aku nak delok gelem, tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat di sepuro. Mergo barokahe ninggal dosa gede. Misalnya sampean gething mbek tangga, penggaweane ngrasani itu dosa. Tapi iso di sepuro mergo gak nyantet, gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya ra cocok nganti mateni, kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae, iso ben iku barokah ngeduwi sing gede, sing cilik di sepuro. Jika kamu إن تجتنبوا, jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, نكفر عنكم سيئاتكم. Wes wong zuhud ora percaya lah, piye wae kudu dawuhe Pangeran, piye kudu iman dan ini menguntungkan, Mas. Kudu iman. Pokoknya yang beri hasil ngaduwi sing gede, sing cilik di sepuro. Tapi pertanyaannya jare Fathul Mu'in, masalah sing cilik iku terus, wis kadung gede. Kan gak sida cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. "Kowe roh gunung?" jare dawuhe Nabi. "Nggih ngertos, ya Rasulullah." "Gunung gede ning ngono iku kok butiran pasir cilik cilik. Jadi soalnya dosane rukun cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung." Nah, iku mulane jare Fathul Mu'in, nak narifi wong soleh iku sapa? Wong soleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin wong. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang, wong melarat lah, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat. Ngrasani wong sugih maksiat. Engko hasud maksiat. Tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus, nah, sing wong sugih maksiate iku ya padha, nah, sing wong wedok padha, melarat sugih padha. Wah, aneh wae. Delok wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngabul dunyane padha. Nah, itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe, iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disepuro. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham ya? Yo kan yo rungokno, syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedhe ning kono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa pasir. Masamu gunung apa watu sitok mboten, yo pasir cilik-cilik ini. Iku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gambar buaya, mbok gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Wis kayak gambar dinosaurus, kayak gambar mobil tanker teh apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Dititik terus wis dadi gambar gede. Mumpun ngebeki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Berarti akeh akeh bercake kan. Ya mulane tak dikse taat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndlurung ning dosa cilik. Itu disebut ولم يصروا على ما فعلوا. Mboten napa? Mboten napa? Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah giat tinggi pol wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sama tak ceritani ini, mohon sampean kudu percaya bae kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan itu, di Nahrawan, ada orang-orang Khawarij, sholatnya khusyuk era karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan sholat, khusyuk-khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istihlal. Istihlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir, tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku jadi apal teksnya di Sahih Bukhari, di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman, sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikanya ngeten. Misalnya kulo musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Siapa orang kafir? Kok dia kafir musuh wong Islam. Jadi nak rapat ngono, kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan iki apik. Darani kita itu Islam. Mau Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir itu. Isa apik Khawarij itu. Mulai bener Sayyidina Ali kena apa Khawarij wong kafir itu cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam, berarti darani kita itu cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita, ayo serang orang kafir, mangkel dia sing rapate. Lah ngono kok ora iso, paham ya? Lho, mboten, cara kowe ngrungokno rapate wong kafir mbek wong Khawarij itu seneng ndi? Lho, seneng wong kafir dari rugen. Perkarane rapate wong kafir jek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apik. Apik wong kafir. Mulane ora ana ceritane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih ning Bukhari Muslim, sok ben umatku elek-eleke wong Khawarij يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية. Keluar ko agama Islam koyok keluar anak panah saka napa busuk, gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi, umatku dintekno wong Khawarij. Lho, wong kafir ke atas yang masuk Islam, perkara ini tertarik di ajaran Islam. Mau Khawarij gak mungkin. Tertarik di kiai, mungkin hukumnya kafir kiai dia kok. Kok tertarik dia? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dia wis dihukumi. Kowe salat, kowe sopan. Kono ora tertarik. Salate wong kafir. Kok aja. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Dekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak terima. Oke, wong apal Quran lali dikritik Pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke, wong apal Quran lali iku dikritik Pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham ya, makanya sampean kudu duwe musuh ben seru, ya urip ku ben seru. Tapi gak usah musuhan ambek wong Islam. Nak musuhan dia sing ringan-ringan, selain nenengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tonggo. Pokoke aja nyantet, aja mateni, paham ya. Nah, ora cocok iku wis pokoke ngrasani nggih kelompok lah, nggih geng, geng geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus turun masjid terdepan nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani, wis ngono nggih kegiatan nggih geng, napa? Geng, geng ngrasani. Nah, cara kula bagus itu. Yang penting ora usah dihalalno wong barang haram, nggih ngrasani iku barang haram, tapi rasa daripada jadi udun ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa? إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gede, insyaallah sing cilik disepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar, ora tobat, tapi nak ngudohi dosa gede ku sing cilik diilangi. وباجتناب للكبائر تغفر الصغائر وجل وضوء يكفر. Wong nak berhasil ngilangi dosa gede, iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku, eling-eling catatane sing cilik. Lha iya to kan, misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan akeh. Ojo kok terus cilik terus, gak mungkin kan, akumulasinya tetap jadi nopo? Besar. Beras sak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk باب قتال الخوارج, ya, باب قتال الخوارج. Itu beliau pertama mengutip dawuhe Ibnu Umar ngendikane Sayyidina Umar وكان يراهم شرار خلق الله. Dawuhe Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke Pangeran Khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kalau cek apal persis teks teng Bukhari. انطلقوا إلى آية نزلت في الكفار فجعلوها على المؤمنين. Orang Khawarij itu senengannya golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir, فجعلوها على المؤمنين. Tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya gitu. Orang pembunuh di penjara. Ngoten niku terus dihukumi wong kafir, alasannya ini pakai hukum liyane hukum Allah ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan, bukan di penjara. Padahal kita-kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah, kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu ra sida ketok tangannya, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu nggak efektif, nggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang nggak motong tangan, ya kita bilang piro-piro malingnya ra dikasih Nobel. Wis ngono. Tapi kita jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenan karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Kowe semua ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo. Lalu ada orang, ini cerita tenggene kitab Hayat Sahabah, ada orang Mesir, dia sok suci, protes tenggene Amr bin As bahwa Anda mimpin. Pertama kali gubernur Mesir itu Amr bin As. Makanya masjid tertua di Mesir itu masjid apa? Amr bin As. Itu dulu kan termasuk wilayah gubernuran Umar. Umar mimpin dari Madinah, Mesir dulu provinsi. Wong nak darani Al-Qibti, napa? Al-Qibti. Mulane Maria Al-Qibtiyah. Wong sakniki darani Egypt, Egypt mana napa Qibti. Niku seorang yang sok suci itu bilang ke Amr bin As, "Kamu itu tidak melakukan perintah Quran." Dilaporan yang Umar, akhirnya dua orang ini datang ke Sayyidina Umar. Datang ke Umar bahwa pemerintahan Amr bin As itu tidak melakukan hukum-hukumnya Allah. Sama Umar ditanya, "Apa kamu baca Quran من أوله حتى آخره? Apa kamu baca Quran dari awal sampai akhir?" "Ya baca, ya Amirul Mukminin, saya baca." "Apa semua yang ada di Quran sudah pernah Anda lakukan?" "Ya, sebagian tidak saya lakukan." "Kenapa Anda dulu orang lain melakukan semua, kamu sendiri tidak, sebagian tidak kamu lakukan?" Loh, mungkin. Ya misalnya kata Ruhin yang tadi perintah haji deh nih, sebetulnya Gusti nak mau kaji barat pun derek-derek. Wong melarat tuh paling melanggar perintah Pangeran, kaji ora, zakat ora, ayo misalnya. Padahal itu kaji perintah Pangeran, zakat perintah. Lah, kowe ora iso bantah kula ngene. Nak kaji kan من استطاع إليه سبيلا, lah zakat ora ono من استطاع إليها سبيلا. Zakat ono aturan وآتوا الزكاة من استطاع إليها سبيلا. Ora ono, pokoke zakat itu tanpa syarat. Nak kaji ta ono syarat. Akeh. Jihad nggak ono wong kafir, wong melarat ra iso nglakoni. Apa meneh وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله. Wong Islam kudu kuat. Saking kuatnya nganti menggentarkan musuhnya Pangeran. Wong melarat sing kukar-kukur iso getar musuhnya Pangeran? Ora iso. Ayo. Mulane bener Kanjeng Nabi. Abu Bakar apik-apik sahabat, tapi ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan Abu Bakar. Ora pati medeni wong kafir. Abu Bakar wong sopan. Mulane Kanjeng Nabi Abu Bakar Islam yo seneng. Tapi cek rong lega. Angger Nabi mlampah-mlampah ning pasar Ukadz, iku ana tukang geng. Umar niku tukang geng pasar Ukadz. Jadi dekne kuwi isane mangan untuk hadiah, nak gelut menang terus untuk nopo hadiah. Menangan nak gelut. Wah, dekne senengane nantang gelut, tak menang kudu untuk Nobel, untuk hadiah. Ku Kanjeng Nabi mikir, muga sing Islam iki no enak. Islam butuh preman, kunane kuno. Mulane ngalim-ngalim ku nak di santri preman rada seneng, perkara niku nak di Islam Mustafa barang ora pati diwedeni wong kafir. Tapi nak sing seneng kiai preman, wedi wong kafir ngadepi preman. Musuh iki. Mulane kunane kuno anggere wong alim mesti disenengi preman, kira usah kaget. Akhirnya itu Umar Nabi, اللهم أعز الإسلام بعمر. Muga-muga Islam ini mulia mergo Umar. Artinya gini, ada sesuatu yang Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam. Nonton paham? Ada sesuatu yang sekali Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam, termasuk ngadepi preman. Nah, buktinya tenan Abu Bakar ketika Islam ya, wong kafir ya biasa, tetap nyiksa Bilal, nyiksa macam-macam. Bareng dungane Nabi didongakno Nabi nak mboten lepat itu dinten Kemis. Sing ngrungokno niku Abdullah bin Mas'ud sempat pireng pas Nabi ndonga. Ketemu Umar, "مرحبا بك يا عمر. Muga-muga kowe bejo, Umar. Aku krungu Rasulullah ndongakno kowe." Pas iku Umar cek preman, Umar ora pati paham, buka mlaku ngoten. Tenan dia akhirnya Islam. Apa yang dilakukan Umar Islam pertama? Nabi masih sembunyi-sembunyi di rumahnya Zaid bin Arqam. Omahe Arqam, Bani Arqam. Nah, pertama Umar Islam masih protes, "Ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul, kok yang benar kok sembunyi-sembunyi." "Ya Umar, saya menakutkan kamu." "Tidak usah takut, ya Rasulullah. Saya ini Umar." Tenang. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam be Abu Bakar be Sayyid Hamzah dibarno be Umar tinggal metu. Marani Abu Jahal, ditotok Umar. "Ya Abu Jahalin, kamu tahu berita hari ini?" Tidak tahu. "Saya Umar sudah masuk Islam, kena macam-macam be Rasulullah tak bacok." Marani Abu Lahab, marani kabeh. Iku gentenan wong kafir sing delik. Paham? Jadi artinya gini, kowe nak Islam terima khusyuk Pak Mustafa enggak memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman yo ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang carane ngilangin. Itu preman ra iso. Mo ya semua artinya mbok wong soleh sundul langit itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok kowe maksa wong liya memenuhi. Itu tadi, misalnya kowe ulama. Misalnya saya ulama. Paling iso darani zina iku elek, tinggalkan. Tapi nak wali kota Surabaya iso gawe SK bubar Dolly. Ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan ulama, malah pejabat. Iso wong roh kabeh sing bubar Dolly iku wali kota sinten, Risma nggih. Nah, sing membubar Kramat Tunggak riyen zaman Sutiyoso. Kramat Tunggak dibubar nganggo SK gubernur dadi Islamic Center. Kiai ra iso. Pengajian ya mau kayak rukin cerita wong zina ben dicuci bersih, wis ngono-ngono tok. Ora iso rukin gawe SK. SK tanda tangan rukin. Dolly apa? Bubar. Jaga pokoke cinta iso. Lah iki cerita. Lah wong ninggal Quran iku ana sing gak peduli blas, nganggep Quran gak wahyu, iku wong kafir. Nah, wong Islam senajan to ninggal Quran iku dekne iman, cuma ora iso nglakoni. Lah iku ora nganti mlebu ayat iki, dawuh Imam Sawi, wis ta wong Islam saelek-eleke ora mlebu ayat iki. Senajan to yu'atabu fil akhirah mergo melakukan kesalahan. Lah kelirune wong Khawarij, tiap ana ayat ngritik wong kafir, karena lafate man, man itu siapa saja, dilebokno wong Islam. Akhirnya wong Islam dihukumi kafir. Mulane elek-eleke wong wong Khawarij, dawuh Kanjeng Nabi hum syarrul khalqi wal khaliqah. Cuma Nabi mboten menangi tiyang Khawarij. Lan kula nganti mati ya akan ngomong ini terus. Mulane bapak nek santri khusuk mangkel ra karo. Jadi bapak kula nu di guru kali, bapak mbek Mbah Mun. Mbah Mun nek santri khusuk gedhe. Jo khusuk-khusuk jong Khawarij ngono. Perkara anggere wong khusuk mesti semangate ngadili wong liya. Wong mondok ora tau utang iku gedhinge pol mbek wong utang. Wong mondok amen salate ora tau qodho, mbek wong qodho gedhinge ora karuan. Padahal jare santri sing qodho nglakoni ilmune. Jare nglakoni napa? Ilmune, praktekno ilmu. Ya praktekno. Sampeyan tak dudono kasus-kasus Khawarij. Ya iku mau satu dawuh Sidina Ali. Nak ana wong kafir rapat, ape merangi wong Islam, dalam rapat itu jadi diulang-ulang, kita harus merangi umat Islam. Tapi wong Khawarij ning rapat kita menangi tauhid, menangi wong kafir. Nek jek apik wong kafir. Dan banyak orang kafir masuk nopo? Islam. Tak warai iki sampean supaya ora dadi Khawarij, ngeten tak warai. Wong Khawarij itu kunane kuno pun enten. Cuma riyen mboten dados komunitas. Iki kula waca iki mboten dadi komunitas. Dadi kula critani iki asal usule Nabi ngomentari Khawarij. Nabi setelah perang Hunain, perang paling bersejarah, mergo wis Nabi wis kondang, wis hebat lah, wis kuat sekali. Dalam hanya satu kali ini Nabi perang jumlahnya luwih akeh timbang wong kafir. Biasanya kan kayak perang Badar Nabi 313, wong kafir 1000. Ya ahli Badrin gitu 313, wong kafir 1000. Uhud Nabi 1000, wong kafir 3000. Jadi selalu jumlahnya itu banyak orang nopo kafir. Perang Hunain itu aneh, wong Islam luwih akeh timbang wong kafir, malah kalah. Jadi Pangeran nabi kekasih itu salah sithik wes salah. Perkarane wong Islam ketika jumlahe luwih akeh timbang wong kafir, jare wong Islam Islam lan nughlabal yauma min qillah. Saiki aku ora bakal kalah mergo jumlahe sithik. Mergo jumlahe 10.000, wong kafire mau 3000. Pokoke akeh wong Islam. Akhirnya Allah malah ngritik wa yauma hunainin id a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'an. وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. Wong Islam malah kalah. Tapi bareng kalah, ujug-ujug Allah diparingi menang. Wong Islam diparingi menang. Kan kula nanti debat mbek seorang kiai. "Gus, kula tak tangkel jenengan. Kena apa perang Uhud wong Islam kalah?" Tapi ya tak muni, tak jawab cangkem kula ya elek. Jare ini sih mergo melanggar perintah Nabi ning dhuwur gunung. Mulane diparingi kalah. Lah, kok akhirnya menang, Gus? Ya jare ini ya Islam ya menang. Perang Uhud ya ngono. Pokoke jare ini ngono ya. Iki hukum kok muni jare ini. Lah, kok ya jare-jare ini ya. Maksud kula ngeten nggih. Kita ini tidak pernah tahu sing dikersakno Allah piye, ora pernah tahu. Tapi kita membaca. Membaca begini. Allah nyalahno wong Islam ning perang Uhud mergo ora nurut Kanjeng Nabi. Sepakat ya? Sepakat. Mohon jelas. Tapi akhirnya wong sing mlayu ke perang Uhud disepuro kabeh mbek Pangeran. Yo dadi mati syahid. Sekarang sampean darani kapundhute wong ning Uhud itu syahid napa sangit? Syahid. Dihukumi syahid itu udah bener apa salah? Bener. Kiai ini tangkep. Lho, Gus, wong karuan melanggar perintah Nabi kok dianggap bener. Oh iya, salah wong melanggar Nabi. Kowe iku khawarij kamu. Nak ora tobat tak kandakno Nabi kowe iku khawarij. Wong ora kenal Nabi ya. Kok saged, Gus? Sak salah-salah wong Islam ku mau melayu ra nut panduane Nabi, wong kafir luwih salah, yaiku kafir iku. Kok lucu, kan iso nyalahno wong Islam kok iso nyalahno wong kafir. Mulane akhirnya diparingi menang. Sak salah-salah wong Islam iku ya mau melayu kok gunung ora sesuai perintah Nabi. Lah, wong kafir salah ya apa? Kafir iku. Mulane perang Hunain wong Islam disalahno Pangeran mergo ujub jumlahe akeh, akhirnya diparingi menang. Piye wae sak salah-salah wong Islam jek salah wong kafir. Paham ya? Paham ya maksudnya? Mulane kok terjebak. Lah, kenapa wong Khawarij kok luwih salah meneh? Wong apa wae darani Islam kok dene darani. Mulane dawuh Ibnu Umar ketika ketemu Khawarij, ini tak ceritani, cerita-cerita Khawarij. Ini sing teng Bukhari, kula mboten pakai kitab yang ndak sahih. Ning gone Ibnu Umar tuh pernah santai teng pinggire Ka'bah. Niku wonten tiyang Khawarij datang. Takok. Wonge alim, Khawarij sok ngaji. Ya Ibnu Umar, saya ini mau tanya tiga hal, harus kamu jawab jujur. Apakah Utsman itu ikut perang Badar? Tidak. Tidak. Wah, berarti dia munafik, munafik perang ora melok nopo? Perang. Terus, apakah dia lari pas perang Uhud? Ya, dia termasuk orang yang ikut lari. Wah, berarti ora bener. Melayu kok perang itu dosa gede. Terus pertanyaan ketiga, gimana pas perang Hunain? Apa do melok melayu? Yo. Bareng wong Khawarij ape mire, jare Umar. "Ya ahmak," ya ahmak iki wis bintu sing banget. "Eh ahmak, bintu ya rene." Bintu sing sandure bintu wong Arab nak ahmak. Perang Badar itu tak kandani. Utsman itu mantune Kanjeng Nabi. Di garwa jenenge Ruqayyah iku lara. Utsman ape melok ora oleh mergo kon ngrawat garwane. Sing gak liya adalah putrine Kanjeng Nabi. Jadi sing ra mulai perang Kanjeng Nabi, aja hukume munafik ora melok apa? Perang. Ngerti blok kowe? Mulane pas perang Badar menang, Utsman dikei saham Nabi, wong dikei saham berarti dianggap melok perang. Ora kok tasalluf koyo munafik. Lah, soal Utsman maju ning perang Uhud iku ora Utsman tok, meh kabeh. Lah, iku Pangeran wis ngumumno ning Quran di sepuro. Paham ya? إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما ولقد عفا الله. Wong sing mlayu ning perang Uhud ku piye wae ana salah, tapi Allah wis nyepuro. ولقد redaksine Quran lam yo للتوكيد, قد yo للتوكيد. Allah wis bener-bener. Lho, wong Allah wis ngumumno ning Quran di sepuro kok kowe gak. Iku wong Khawarij, dadi Pangeran wis ngumumno di sepuro wae dekne karepe ora trimo. Eleke kok ngono. Wong kok eleke iku wong Khawarij. Nah, kenapa orang Khawarij begitu? Ya pancen uteke wis elek. Kanjeng Nabi zaman sugeng niku menangi tiyang Khawarij, tapi mboten dereng komunitas. Nabi ini kan ya nabi, nabi itu di nubuah. Ane nak ulama kok gak di nubuah ya rapati warasatul anbiya. Ulama itu kudu di nubuah. Kewarise Nabi ulama. Sing waras maksudnya, sing waras. Ngeten, dados perang Hunain wae walhasil akhirnya menang. Iki wau logikane sak keliru-kelirune wong Islam ku cek keliru wong kafir ya karena kekafirannya itu. Menang. Dan Nabi ku lucu. Mirbas, Bang Aqra bin Habis, terus golongane Mirdas, golongane Sofyan sinten, beberapa orang kafir. Kalau apal jenenge sampean ra perlu ngapal, malah bingung. Semoga wong kafir-kafir anyaran iki masuk Islam. Masuk Islam mbek Nabi dikei 100 unta. Iso mbok bayangno betapa banyaknya 100 unta. Ghanimah, dikasih ghanimah 100 unta. Sahabat Ansor yang bela-belai Nabi mulai diboyong ke Mekah, teng Yasrib, teng Medina, ora dikei apa. Ya Nabi ya gitu, santai saja. Angger wong Islam anyaran-anyaran dikei wakeh, dikei akeh. Sing Islam sing kawak-kawak, sing wis permanen-permanen dibayar. Padahal ya kere, mereka ya kere sing Islam-Islam. Akhirnya faja'a rajulun safirur ra'si ghairul ainain katsal lihya. Ana wong teko mripate cekung. Jenggote iku ya tebel, ora kok terus ra jenggoten nggih mboten, niku terano katsul lihya. Mendeliki Kanjeng Nabi muni, "I'dil ya Muhammad." Mat iku sing adil. Mergo dekne ra entuk bagian, wong-wong sing bener ya ora entuk bagian. Nah, Nabi kadang yang metu anae, sing bener ra dibagi, sing Islam anyar rapati bener dibagi. Mergo niki nubuah. Ya jawab Nabi ya santai. Faman ya'dilu idza lam akun a'dil. Aya'manuni ala ahlil ardi wala ta'mun. Aya'manuni man fis sama wala ta'manuni. Nah, aku ra adil ning donya sing adil sapa? Mosok langite percaya aku, kowe ora percaya. Nabi masih rileks, masih ngendikan, masih rileks. Jadi aku ini wa amana wa ana aminu man fis sama. Wong ning langit percaya aku. Kok kowe ora percaya aku? Tapi kowe bagiku gak roto. Nabi cek sempat memberi penjelasan. Wong-wong iku Islami anyar, nak ra tak servis dadi kafir. Ata'allafuhum alal Islam. Lan disebut wal mu'allafati qulubuhum. Tapi nak golongannya Umar, Utsman, golongannya sahabat Ansor iku akiluhum ila qulubihim. Pokok imane wis tak pasrono atine, dekne iman mbek aku ora krana untuk servis, wis pancen iman, dadi ora perlu tak servis. Orang itu terus mire, kecewa karena enggak direspon Kanjeng Nabi. Umar matur, "Ya Rasulullah, izini saya membunuh orang itu. Wong kok nganggep Nabi mboten apa adil." Umar wis pokoke pikirane ku mateni. Hobi. Tapi apa komentarnya Nabi? "Jangan ya Umar, dia itu sholat, yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu. Dia lebih khusyuk. Dia puasa, puasanya lebih khusyuk timbang puasa kamu. Tapi yakhruju min di'di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din muruqas sahmi minar ramyah. Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Quran, senengane sholat, senengane puasa, tapi penggaweane ngadili wong Islam." Sebagian Nabi, sebagian riwayat nyebut yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Nah, ambek wong Islam semangat merangi, tapi nak ambek wong kafir dingin-dingin saja. Padahal wong kafir di kesalahan permanen. Kafir. Lalu kalau cek eling, ada seorang kiai ini, kuwi pol Gus Dur. Kuwi pol. Ngerasani ning kiai alim, dirasani meh 2 jam. Iki ini sing alim mental. Terakhir dawuh ngaten sing kiai alim. "Jenengan nate ngerasani pendeta ngantos 2 jam?" "Mboten nate ya." "Astagfirullah. Jenengan ngrasani kiai pinter, ngrasani pendeta mboten pinter." Jadi kita ini sering begitu, ngerasani podo Islami, podo dure semangatnya ra karuan. Tapi nak ngerasani wong liya mboten napa? Semangat. Jadi itu ciri utama Khawarij, yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Lalu ulama zaman akhir kan, niku do mental. Mental artinya ya mental mau guyon. Atas bapak dia serane iki. Karena kita ini sudah tidak mungkin menganalisis. Kowe nuduh wong liya Khawarij, jangan-jangan ke Khawarij dhewe. Tapi kowe nganggep wong kafir musuh besar ra mesti. Orang mestinya tadi rapatnya orang kafir itu masih ayo bunuh orang Islam, ayo merangi umat Islam, masih menghukumi kita. Islam. Kita yang dalam internal Islam kita dihukumi orang Islam. Lalu ini runtuh semua. Mulai dawuh Ibnu Umar kena nuruti wong Khawarij, dawuh Nabi runtuh kabeh. Sampeyan saya kita bedheki, ana wong kafir 70 tahun, penggaweane zina, mabuk, nyolong. 70 tahun kafir. Bar iku 1 menit pandu kiai nglafatno asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sara mukminan apa sara kafir? Sara mukminan. Sak kalimat pisan 70 tahun dene kafir. Terakhir nglafatno la ilaha illallah dihukumi mukmin. Kita mulai cilik mukmin, tahlilan yo la ilaha illallah. Bar salat muni la ilaha illallah dihukumi kafir. Berarti kalimat iki ora ono gunane kan cara Khawarij. Kalimat sing cara Rasulullah, cara ijma' ulama sak donya dadekno wong kafir dadi Islam, saiki kalimat iki dilafadzno Islam bolak-balik, sing lafadzno dihukumi. Lha teko kuwalik-walik ngono iku piye asal usule? Lho ya, saiki sampean logika to nganggo akal, paham? Ana wong kafir 80 tahun. Dadine masuk Islam mergo nglafadzno apa? La ilaha illallah. Islam mulai cilik. Bar salat yo muni la ilaha illallah, mau sithik-sithik la dihukumi. Lha terus gunane la ilaha illallah iku apa kanggo Islam? Gak ono gunane kan di depan wong Khawarij. Mulane runtuh kabeh dawuhe Nabi kan nuruti wong Khawarij, dawuhe Nabi ku runtuh. Ya runtuh kabeh kan. Mau krana kecewa. Ibnu Umar itu tidak merangi Hajjaj. Riyen Ibnu Umar menangi sinten, Hajjaj. Yusuf bin Hajjaj. Napa Hajjaj bin Yusuf ya? Jadi Hajjaj bin Yusuf niku Terus kalau baleni malih, Ibnu Umar itu menangi, rungokno ben sampean ngerti betapa Khawarij itu bahaya. Ibnu Umar kan zaman Nabi wafat itu sekitar umur 18 tahun. Pokoknya pas perang Uhud itu, pas perang Badar itu dia umur 14 tahun. Nah, sekira usah mikir ngono, tapi tak dudono ben sampean ngerti betapa detailnya ulama, ora mbok antem kromo koyo kowe. Ibnu Umar niku pas pamit badhe derek perang Badar itu umur 14 tahun. Ambek Nabi boten bareng mergo balik. Pas perang Uhud sudah boleh ikut karena sudah 15 tahun lebih. Berarti kalau Nabi wafat itu beliau sekitar kisaran umur 18-19 tahun. Makanya beliau itu menangi Kanjeng Nabi detail, tapi yo menangi fitnah detail. Walhasil beliau itu hidup Abu Bakar khalifah 4 tahun menangi, Abai jadi khalifah pinten 12 tahun dia menangi, Utsman menangi, Ali menangi. Ah, terus kok kepemimpinan Abdullah bin Zubair menangi. Jadi walhasil ketika Sayyidina Ali kalah secara politik, dinasti Islam pindah ke Syria, dipimpin Muawiyah, dipimpin sinten? Muawiyah. Jadi kalau Ali cerita, Muawiyah itu di andalan panglima jenenge Hajjaj, Hajjaj bin Yusuf. Lah, Abdullah bin Zubair ponakane Aisyah. Di Abdullah bin Zubair itu abai itu minal asyra al mubasysyirina bil jannah. Ini Zubair bin Awam. Ya abai sinten? Zubair bin Awam. Ben sampean roh sejarah ben ra dadi Khawarij. Ibuke Abdullah bin Zubair itu Asma binti Abi Bakar. Sinten? Asma binti Abi Bakar. Berarti Abdullah bin Zubair ponakane sinten? Aisyah. Mergo ibuke dekne iku Mbak Yuni sinten? Aisyah. Abahe minal asyra al mubasysyirina bil jannah. Zubair bin sinten? Awam. Abdullah bin Zubair gak seneng mbek Yazid, ambek Muawiyah. Mulane dekne mau baiat. Walhasil dekne memproklamirkan diri sebagai gubernur Mekah. Ya sudah. Akhirnya walhasil direvolusi, digugat macam-macam karena dia nggak mau tunduk mbek Muawiyah. Walhasil dipateni mbek panglima jenenge Hajjaj bin Yusuf. Pas ini sholat ngarepe Ka'bah dimanjanik, semacam rudal cara saniki manjanik itu bola-bola besar yang dilemparno ketepil riyen, manjanik wae bahasa Arab. Nah, itu walhasil beliau dipanah kapundhut pas ning ngarepe napa? Ka'bah. Lan elek-elek wong Hajjaj, wong Arab nak darani, wah, raimu koyo Hajjaj iku elek-elek wong. Mergo wong kafir ra wani mateni wong ning ngarepe Ka'bah. Hajjaj wani mateni wong ning ngarepe napa? Ka'bah. Mulane elek-elek wong ku cara napa? Ewa semanten Ibnu Umar. Ibnu Umar diprovokasi sama orang-orang. Halla tubayi. Mbok yo kowe iku melok biat, cek melok Abdullah bin Zubair apa melok Muawiyah, tapi sing jelas. Nak ra ngono kita angkat senjata. Terus jawab Ibnu Umar, jawab. Ora. Lho, iki dawuhe Pangeran wong kudu wajib jihad. Wajahidu fillah haqqa jihadi. Jadi Ibnu Umar, maknane jihad kowe aku timbang kowe. Didalili meneh, wa qatiluhum hatta la takuna fitnah. Wong kudu perang nganti fitnah iku ilang. Ya aku maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Pokoke tiap wong ngomong Khawarij ngomong maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Suwe-suwe Ibnu Umar memberi penjelasan. Dhisik aku iku Islam mbek Kanjeng Nabi, mbek abahku, mbek kanca-kanca sahabat. Iku فكان الرجل يفتن في دينه. Dhisik jenenge fitnah iku ya wong gara-gara Islam disiksa, gara-gara iman disiksa. Saiki ora. ليس كقتالكم على الملك, kowe saiki disiksa mergo beda pemerintahan, beda kekuasaan. Aku ora kepengin melegitimasi perang sing krono napa? Kekuasaan. Nah, tapi itu tadi, semua ayat yang tentang orang itu jihad dilebokno termasuk jihad ngadepi kaum بغاة. Padahal بغاة niku mboten nganti kados tiyang napa, kafir. Lah, mulane pentingnya ngaji be ulama ben sampean ngerti saelek-eleke wong Islam iku ijek entuk servis ko Pangeran angger ngeduwi dosa gedhe, sing cilik disepuro. Lho, gedhe wae nak liyane syirik ijek mungkin disepuro. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن. Rampun penak. Ijek misalnya ra disepuro ning donya, ijek ana kemungkinan disepuro ning akhirat lewat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mumpun ijek enak. Mergo dawuh Nabi ning hadis sahih من قال لا إله إلا الله مخلصا بها قلبه دخل الجنة. Angger ikhlas ben mlebu swarga. Dadi mbok ning neraka atusan tahun tetep ben mlebu swarga. Saiki wong sing lafadzno لا إله إلا الله berkali-kali, mungkin ribuan kali, dihukumi kafir. Saiki mbok angen-angen, lu wong kafir dhewe menjadi Islam lafadzno لا إله إلا الله, sing lafadzno iku atusan kali dihukumi. Lalu kalimat ini gunanya apa? Nggak, saya ngaji ini ben sampean yakin, nak sampean meyakini dulur-dulur Islam ra kafir, keyakinan sing bener. Nak kowe diteror be ayat-ayat tertentu, ayat-ayat itu نزلت على الكفار. Paham ya? نزلت على الكفار. Mulane dawuh Imam Sawi, ayat iki piye wae turun ning gone wong kafir. Soal wong Islam dikritik Allah ya dikritik. Wong pancen salah. Tapi orang nanti dikritik mergo ora nopo i. Jadi dikritik wonten kalih ngeten, sampean tak terangno ben dadi wong ahli usul fikih. Salah ku ana loro, ana salah iku sing kuliah. Salah kuliah ngene, keluar dari ring. Ya, keluar dari napa? Ring. Iku salah kuliah. Misalnya wong kafir itu kan keluar dari Islam. Nah, itu salah kuliah. Mlebu ringe Kanjeng Nabi we ora. Ana salah dalam ring. Lah, salah dalam ring itu salah sing disenengi Pangeran. Oh, seneng banget Pangeran. Bahkan kesalahan ini sok ben iku dadekno wong-wong soleh mulai cilik atau maksiat itu udah getun. Lho nggih. Mergo sok ben iku, lho niki sing dawuh ulama. Sok ben salah-salah model ngene iki فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Sayyi'ae sok ben digenti hasanat. Mulane dari Abdul bin Mas'ud, sampai sok ben sing ora tau salah iku getun kok ora tau salah, perkarane duplikat sayyi'ae ora dadi napa? Hasanah. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Kula nyontokno teng ngaji niki bolak-balik. Misalnya ngeten iki. Nggih, contoh gampang ngeten. Kula gadah ibu. Karena saya satu kampung, satu kawasan, ya saya yang rumah. Misalnya saya punya kakak hidupnya di Jakarta atau di Sulawesi. Ya tidak merumat wong jauh. Nah, tentu yang sering salah ya saya karena dekat. Misalnya wae gekno kopi, ora gekno kopi salah. Wae dikongkon tuku bodrek ndak ada, salah. Sehingga sering dimaki-maki, sering disalahkan. Padahal kita sudah khidmah secara benar karena hidup satu kawasan yang pikiran saya tambah dekat paling enggak nak dikongkon gampang. Tapi justru dekat nak salah yo salah. Lah, kesalahan begini ini sebenarnya mesti diganti Pangeran apik. Perkara ini salah dalam lingkaran kebenaran. Wong nak ora sholat ya ora ngarah, ora tumakninah ora sholat. Mulane kula nak takon, "Gus, sholat ora tumakninah usah ta ora?" Ya tapi sholat, tapi kan gak tumakninah. Ya tapi sholat. Loh, dek muring-muring, maksudnya piye, Gus? Lah, anak wong ra sholat ora iso mbok salahno gak tumakninah, blok goblok. Wong ra salat iso mbok arani ora tumakninah. Kowe wong sing saiki ning terminal ning dalan-dalan gak darusan, kan gak iso mbok nyek. Ora maca Quran gak fasih. Ya sing kadung darusan ning masjid malah sing kena kritik, kula darusan ora fasih, tapi darusan blok goblok. Cuma ora. Fasih. Lah, nek sing ra darusan malah ra kena mbok kritik, oh gak fasih kowe, wong ra darusan kok arani fasih. Lu mikir ngono kok ora iso, paham? Paham ya? Artinya karena saya yang dekat ibu, pasti yang sering disalahkan saya karena dekat. Tentu cara Allah aku luwih bener, piye wae ning kawasan nek emergensi iso nulung. Lah, nek sing adoh ora, tapi ora tau salah. Wong adoh. Lah, sing adoh iki sing salah nek cara Pangeran, mergo di luar ring. Lha iku sirine kena apa Kanjeng Nabi disalahno Pangeran. Kanjeng Nabi nyambut tamu Quraisy, mengabdikan Abdullah bin Umi Maktum, mergo dekne wong picek, diabekno mbek Nabi. Disalahno Pangeran. Tapi salah sing dalam ring. Nggih, salah sing dalam kaya wong salat nek ora tumaknina ya salah. Ya tapi Allah nyeluke tetep wae wong sing salat tapi ra tumaknina. Iku nak cara kula diceluk, "Mpun Gusti, sing penting jenengan arani salat." Lah, sing penting diarani salat. Lah, wong ra salat ya ora ngarah disalah gak tumaknina, blok goblok, paham. Senengane kok lah ya wong sing nalar sithik, mulane salah iku ana loro. Ana salah mergo keluar ke dairatul amri, mau keluar dari ring itu, ana salah di dalamnya. Misalnya kok sampean ngeten iki ngaji kula. Sing ra ngaji ra bakal salah, justru sing ngaji iso salah. Mbok ngantuk, mbok ora ngrungokno, macam-macam. Tetapi kan ngaji. Lah, aku mun kiai kali mulane ora tau nyalahno nek sampean ngantuk. Piye wae ning jero perintah. Mbok ngantuk oh ning jero perintah. Terus kalau berarti cara jenengan mau sholat ra tumaknina salah, aku ora muni sah, cuma isik sholat, ini tetep sholat. Paham sih kalau maksud? Lha ngono kok ora. Lah, wong Farid itu ora roh ngono iku tak balen. Wong Farid itu ora tau mikir ngono iku. Wong Islam yo sholat, zakat, kaji. Artinya ning lingkungan. Engko nek wis kaji ono salah, misale misoi wong. Terus ro wong ayu ning gone Ka'bah ngeluh do bojone elek. Ya semono wae salah. Kabeh wong kaji wong ngeluh, kenapa padha sering nangis mergo ngene iku. Wong Maghribi ayu-ayu, wong Iran yo ayu. Ndekne sadar nek bojone elek yo pas haji niku. Wah, niku kathah sing nangis men. Lah, artinya yo salah, dekne wis wong kaji kok jelalatan nak. Tapi kaji, paham ya? Paham ya? Lah, anak rukin ora tau kaji, ora tau jelalatan ning Ka'bah. Lho, saiki sing jelalatan ning pinggire Ka'bah wong kaji ta Ruhin? Wong kaji. Ruhin ora tau jelalatan pinggire Ka'bah, wong ora tau roh. Lah, iku pentingnya sampai ngerti duduk perkara ini. Mulane Kanjeng Nabi sering nyalahno sahabat, bahkan Kanjeng Nabi kadang disalahno Pangeran kaya masalah abasa wa tawalla. Tapi salah salah disalahno mergo Allah seneng. Nek wis nglakoni perintah ya salah. Ya wis apik. Lan kula mbek kiai kadang ra cocok teng mriku niku. Kula nate kiai kan kanca kula, nek sing kakak angkatan kula ora wani, nek sing angkatan kula tak omong. Lha, nek dadi kiai sing apik, minimal niru aku. Lah, kok saged, Gus? Aku dadi kiai jan amatir tenan. Amatir tenan. Misalnya kayak kiai kadang ada, misalnya Ruhin tak kongkon, "Cung, aku tukono sate." Barang toko sing tak sebut misalnya tutup, terus gak entuk saking gobloke. Mboten enten iki sing toko niku tutup, nak liyane iki wonten, balik goblok. Ngono ku liyane yo kena goblok. Ya berangkat neh, si santri goblok mau ya berangkat meneh. Nah, iku nak cara Allah. Allah kan zat paling apikan, tetep iki cah pinter, nurut kiai yo kena dikongkon, tetep cah pinter mung setempe kena dikongkon. Tapi berhubung dekne sing keliru digoblokno ya dekne. Lah, itu kan yo ora fair, wis kangelan ngalor ngidul iki digoblokno. Padahal dekne sing dikongkon wis korban. Lah, santri sing pas iku turu, mbok pas ning ndi, ora melok digoblokno. Padahal ora memberi kontribusi. Paham nih kalau maksud? Mulane kula dadi kiai jarang istighfar. Kula sering deh. "Gus, jenengan kiai wangkot ora tau istighfar." Aku mau istighfar sing kaya kowe. Aku nek istighfar mergo kangen Pangeran, ora krana ngrasa salah. Salahku mergo dalam perintah. Aku mulangku mungkin salah, sebagian wacananku mungkin salah, tapi kan dalam perintah. Tetep sik diutang Pangeran, dia wong sing mulang tapi ana salahe. Lah, nek wong ora tau mulang ora ngarah ana pengumuman ngono iku ora ngarah. Mulane kula ora pati seneng istighfar. Ora krana sombong. Mergo aku ngerti Pangeran nyepuro. Kula nek pengen istighfar, istighfar tapi ora krana salah. Ya kangen ngono ae, pokoke mau nek dadane salah, kangen ngono ae. Kok sombong temen istighfar ngenteni salah. Ora usah salah, aku mbek Pangeran yo biasa napa? Istighfar. Lha apa ngenteni salah? Kaya kawula amatir. Kok istighfar istighfar ae ora usah. Nah, karena tadi ada kesalahan dalam perintah, mungkin saya sebagai ulama pas mulang iya ono salah yang jenenge wong. Tapi kesalahan dalam perintah. Lah, kadang kiai-kiai itu gak mikir, bos-bos gak mikir. Piye wae sing tak kongkon tuku sate ku Ruhin. Bareng gak salah tak amuk, "Eh, goblok. Ngono kok ora iso," tak kongkon meneh. Kontribusinya banyak kan, kena go bal-balan kon ngalor ngidul kan. Nah, tentu wong santri sing ora Ruhin kan ora salah mergo turu kan. Tapi cara kula salahnya luwih fatal, wong kiai ini urusan ditinggal turu. Lah, iku ora mbok pikir kan iku. Paham ya? Kowe di desa binaan ning ndi dakwah, bareng wis laris mulai kepengin wayo rondo seneng, ya salah. Tapi ngurip-ngurip agama ning desa iku. Lah, sing ora tau kecantol rondo ya ora tau dakwah. Paham ya? Cara apa ya bener sing kecantol sithik-sithik pokoke. Pokoke gak zina, gak. Lah iya, mulane cara usul fikih salah ku ana loro. Ana salah sing keluar عن دائرة الألطاف. Memang keluar saka arena perintah. Kayak wau. Misalnya kayak di dulur sing rawor ibumu ya ora tau salah, wong pancen ora tau bersentuhan. Sing ngawori salah terus, tapi luwih apik mergo iso khidmat. Ya nggih ta, jajal mbok khidmahi, nek ora keselen kowe. Mesti nggo kongkonan kan. Tapi kowe luwih apik salah salah lah. Mergo kowe mengabdikan diri setempe. Lah, kula jenengan ya wis ngoten niku mbek Pangeran, kita salat, engko ya disalahno Pangeran gak tumanina. Kita maca Quran disalahno gak bener makhraje, wis bener kok disalahno gak ikhlas. Wis pokoke disalahno terus mbek Pangeran. Wis mun mboten napa-napa, tenang mawon, mun tenang mawon. Pas disalahno Pangeran, Pangeran niku sok ben nak sampean niku gak masalah. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Mungkin dawuhe Pangeran ra dawuhku. Mane Abdul Mas'ud sok ben iku aku getun kok ora duwe salah. Paham gitu ti? Ya ngono, lah Allah itu ora iso mikir ngono iku. Ya mikir ngono kok ora iso. Misale Ruhin tak pasar iki HP ku gawa kowe. Disimpen nganti 2 wulan, 3 wulan disimpen. Suatu saat HP ku ceblok pecah. Ya mesti sing mecahno sing gawa. Mosok sing ora tau dikongkon mecahno HP. Tapi kan wis khidmah suwi. Kuar itu kuat tenan. Mikir ngono kok ora iso. Tentu yang menyalahi Islam ya kita, wong kene sing Islam. Sing rodok-rodok ngrusak sithik kiai yo kiai, mosok wong liya iso ngrusak dunia. Kiai. Tapi piye wae dekne setempe on time menyiapkan diri khidmah ning apa. Mulane riyen wonten sahabat ngusir wong munafik. Munafik nggawe masjid. Tiap ngimami maca عبس وتولى أن جاءه الأعمى. Tiap ngimami. Sesuai ditakoki Ibu Umar, kenapa kowe maca iku? Jadi gue iling-ilingan nak Muhammad tau salah gak kurang ajar. Padahal zaman Nabi Sugeng ono toleransi. Jadi Abu Lahab iku dia anak jenenge Darro. Darro wong wedok. Ponakan cer misanan, misanan cer mek Kanjeng Nabi. Mergo Darro bin Abi Lahab, binti sinten? Abi Lahab. Niku Islam, moro teng Madinah. Barang teng Madinah hijrah, niku sahabat wedok-wedok ini jenenge wong wedok senane gosip. فوالله لن يغني عنك إسلامك. Islammu wis ora ono gunane, bapakmu wis dicap Quran تبت يدا أبي لهب. Walhasil akhirnya Darroh matur Kanjeng Nabi, dikritik ya, sering dihujat para sahabat. Nabi pidato, "Kenapa saya harus dengar orang menyakiti keluarga saya? Darroh itu misanan saya, keluarga saya. Dan saya memang berdoa, nak bapak ora kasil iman yo anak." Mergo Nabi untuk Abu Jahal ya dia anak jenis Ikrimah ya Islam, Abu Lahab ya anak putri Islam. Iku wae riyen sahabat-sahabat wedok iki toleransi, aja maca تبت يدا أبي لهب. Mergo makmume niku. Dadi riyen yo ono ayat surat toleransi gitu. Perkara ini. Lah, misalnya ki ngimami Ruhin namen ngimami وأتموا الحج والعمرة لله ya ngenes, waduh, ora iso kaji. Jadi paham, ini balik ning dawuh Sidina Umar. Kowe maca Quran من أوله حتى آخره nggih. Apa semua perintahnya Quran Anda lakukan? Enggak kan? Misalnya saya sebagai ulama nggak bisa bikin SK anti narkoba, SK anti minuman keras. Sing iso niku DPR mbek bupati. Paham ya? Ya, tapi bupati mbek DPR ra iso mulang Jalalain ngetes kula. Ben blober to. Iya sama, malah jelas كلا لما يقض ما أمره. Sak kuna-kunane wong tetep ra iso bakal nglakoni semua perintah. Lah, nek saiki misalnya tiap sing ra nglakoni perintah Allah dihukumi kafir rak bar tuh. Ngono balik malih rak terus bar. Mulane wong Khawarij dicap Nabi. Yakhruju min didi hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad din murukas sahmi minar ramiyah. Mulane niki jelas ya, terus nak Kanjeng Nabi ngritik utawa kayak Quran, cek Kanjeng Nabi ngritik wong ora megangan Quran, maksudnya teng mriki ini maksudnya tiyang kafir. Nah, wong Islam mau dikritik, tapi dikritik sing dalam dairatil althaf. Dalam nuansa sing dibenerno, tapi wis dianggap nglakoni napa perintah. Di kula waca malih Arabe niku teng Sawi qauluhu mahjuron fa'aradu anhu, maknane ninggal Quran fa'aradu anhu walam yu'minu bih. Maknane orang nyekel Quran yo dekne i'rad lan boten iman. Fa hadhil ayatu waradat fil kufar al mu'ridina 'anil Quran alladzina lam yu'minu bih. La fi man hafidhahu minal mu'minin summa nasiyahu. Paham jelas ya? La fi man hafidhahu minal mu'minin summa nasiyahu. Ora kok kanggo wong Islam sing ngerti Quran terus lali, lali iso ora ngapalno, iso lali ora nglakoni macem-macem. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Senajan to wong ngono iki sampeyan salah-salahno Pangeran. Pun jelas gitu, dadi kula baleni malih. Kowe cocok ra cocok, ku nak ra cocok Ruhin wis muni bocah ra jelas. Utawa bocah ra jelas wis wong ora jelas, OTB orang gak berbentuk. Koyo kita ini kehilangan bahasa saja kok pilihannya kata kafir, untungnya apa? Misalnya darani ahmak, pitul, tau ora jelas, tau nganggur ayo kena. Misalnya gede wong ziarah kubur kok hukumnya, oh dasar gak PNS, mulane jam 09.00 ning kuburan. Utawa misalnya dasar gak duwe toko, mulane esuk-esuk wis moro. Ora usah kok hukumnya musyrik tak kafir, golek bahasa sing gampang kan. Koyo koyo ndak punya bahasa selain darani apa? Darani kafir resikonya tinggi. Man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Wong sing ngomentari kancane kafir kemungkinannya dua. Kalau dia kafir betul ya kafir, kalau ndak dia sendiri ya. Wong kok artinya komentar gitu kan berjudi dengan nasib kan? Tapi nak ngukumi ra jelas kan enteng. Nggih, nak ra cocok misalnya ngukumi apa? Ora jelas. Misalnya sampean ra cocok ziarah kubur, wis bumi, wong ziarah ora jelas, wong nganggur. Wis ngono tok kan enteng. Terus misalnya sing seneng ziarah, ana ora ziarah, hukum wong ora tau ziarah atine atos. Ojo terus oh, ora seneng wali. Ya iso wae dene seneng wali tapi ra waliku, beda beda idola kan iso. Ya iya kan. Lho nggih, kados Wahabi gak seneng Imam Syafi'i tapi seneng ulama Abdul Wahab misalnya. Tiang Wahabi ora seneng Imam Syafi'i tapi seneng Ahmad bin Hanbal. Wong Wahabi ku idolane sinten? Ahmad. Waktu kali wonten kiai PKB pidato. Tiang kedah anut ulama nggih. Wong sakniki ulama do PKB, jenengan PKB. Sing di omah kok wong kotok, kula nggih anut ulama tapi sing P3. Ya repot. Ya repot tak kono iku repot. Ya itu kalau ono kiai darani santri ini medit, mergo ora tau salam tempel mbek. Wong kok medite ngono, ora roh kiai. Maksudnya mergo ora tau ngekeki dhek. Sesuk santri dia tersinggung, kula ge sering ngekeki kiai tapi mboten jenengan. Ya kadang kita ngukumi wong medit itu kan karena kepentingan kita kan, kebetulan orang ngekeki iku iso wae wong kula mau cuma delalah didikai. Ora kuwe, paham? Mana kula husnudzon mbek wong. Sanggup wong lomo kabeh. Cuma ora mesti dikai aku, ngoten kan enak pun, damai pun. Husnudzon ibadah senajan to keliru. Pokoke husnudzon. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken, dadi ayat ini jelas nazalat fil kufar. Jadi kula baleni malih dawuh Ibnu Umar, wong Khawarij iku intolaqu, niki tenggene Bukhari juz 21 babu qitalil Khawarij. Sampeyan delok ning judul iku Ibnu Umar ngendikan intolaqu ila ayatin nazalat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Didekne golek ayat-ayat sing mestine turune iku kanggo wong kafir, tapi ayat iku aplikasine di kanggo wong. Ya kados niku wae, kowe ngritik wong salat ora tumakninah. Wong salat kok koyo wis semua macam-macam. Piye wae kowe nyebut wong salat ora tumakninah iku salah wong. Tunggale wong riya, sedekah riya iku jek apik, salah wong sedekah. Lah anak wong ora tau sedekah gak tau riya. Tapi yo medhit mlebu. Iku ngono kok ora ero, dadi salah iku ana sing salah sing keluar andairatil althaf nggih. Sing wis keluar saka ring latofae Pangeran. Ana sing salah di dalam latofae. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken. Lah, salah kula jenengan alhamdulillah masih fi dairatil althaf. Lah, salah sing niki insyaallah faulaika yubaddilu sayyiatihim hasanah. Orang-orang ini akan diganti semua kesalahannya dengan kebaikan. Lah, ora digenti piye lho, sampean pikir ruhin. "Hen, tukokno sate ning gone iki," bareng gak ono. "Ya tutup sing niku, nak liyane wonten." "Goblok, ngene ora iso mikir, tukokno liyane, sing penting untuk sate." Berangkat neh. Ping pindho cah lunga. Nggawa kesalahan goblok. Lho, kok ora disepuro Pangeran piye sok ben iki? "Eh, goblok, ping pindho. Kowe kangelan ping pindho, saiki ganjaran tak dobel ping pindho." Kok salahe? Ping pindho. Lagi ini lan apa saharu kan sesuk mikir, tak kadang saya iku ya apik tenan. Terus tak goblok-goblok ro jek nurut. Kecuali Rukin terus utek elek. Lah, jadi aku goblok kok dipilih. Berarti sing milih goblok pisan. Wah, nak kono ya marah. Berarti gimana, Rukin wis rusak. Iku waktu gale anak nakal bareng disentak bapaknya, siapa dulu bapaknya? Wah, nak ngono ya rusak. Ono murid goblok ora iso jawab pertanyaan, muridnya pinter sampai saya goblok, berarti metode Pak Guru yang salah. Wah, nak ngono wis rusak kabeh, dunyane wis rusak kabeh. Jadi eling-eling ya, tetep sampean kudu yakin, kalau yakin ngangge pendapat kula, eling-eling ya. Wong kafir 80 tahun mulai cilik kafir, iku menjadi mukmin mergo la ilaha illallah. Bagaimana mungkin orang mukmin yang mulai kecil tetap melafalkan kalimat itu mbok hukumi kafir? Mbok jelas ya, hujahnya jelas ya. Mboten kebayang kan? Wong sitok wis sektine ngono iso ngilangi kafir 80 tahun. Lha nggih, la ilaha illallah pisan tok iku iso ngilangi kekafiran sing berjarak 80. Kok sing wong Islam nglafadzno iku tetep dihukumi? Masuk akal ora? Masuk akal. Iya, ngono kok ora roh. Kok aja geman iki dadi khawarij. Wah, ora cocok mbek wong, oh dasar keriting. Kowe milih bahasa-bahasa sing ringan. Oh, dasar ra sekolah wis. Wis pokoke apa lah, kok cuma kafir lah apa ngono. Oh, dasar ahmak, cara Ibnu Umar ahmak. Pintu sing cara kiai kuno ya jahil murakkab ngono. Maksud jahil kok dobel-dobel. Dikongkon ra paham jadi kiai ini jahil murakkab. Tapi nak santri pinter, ndekne sing salah piye lah kok malah. Wadhkur qauma Nuh wa qauma Nuhin fadammarnahum tadbira wa qauma Nuhin. Wadhkur lan ilinga sira Muhammad qauma Nuhin ing kaum Nabi Nuh lamma kadzab. Sumangsane mendustakan sapa kaum Nuhin ar-rusula ing rusul bitakdzibi. Sebab oleh gorohno kaum Nuh ruhan ing itu lilubsihi krana bangete dawane menenge Nabi Nuh fihim dalam kaum. Fakaknahu mungko kaya kestine Nuh iku rusulun pira-pira rusul. Jadi Nabi Nuh niku latihan ngiyai niku 950 tahun pinten. Mulane kena ngiyai 20 tahun ora wong percaya ku enteng. Nabi Nuh niku dadi nabi 950 tahun niku dadine nabi tok, ngiyaine niku 950 tahun. Niku mau untuk umat 80. Aku ngiyai lagi 10 tahun wis entuk rong bis ziarah, umur kathah niku. Umur kathah niku. Oh, cara selisih menawa kathah. Cara mek badhe menawa kathah. Wong syukur mawon. Dadi umure Nabi Nuh iku ben 1700 tahun. Dadine Nabi 950 tahun. Nah, Nabi Ibrahim jarene umure sekitar 300 tahun, sunate umur 80 tahun. Mulane nabi-nabi riyen umure 8 tahun. Terus Kanjeng Nabi Muhammad itu iri, irine waduh, nak umure dawa terus ngibadah kaya Nabi Nuh ganjarane akeh. Umurku mung 63. Mulane Kanjeng Nabi terus bareng diceritani wonten abid ning Bani Israil sujud mbek Pangeran 500 tahun. Wae cerita-cerita Nabi riyen nak falabitsa fihim alfasanatin illa khamsina ama. Berarti pinten dakwae 900. Bareng Nabi nganggep ngoten terus Allah nurono niku inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar lailatul qadri khairum min alfi. Wes amat umatem iku umure ndek tapi tak kei ibadah sing setingkat kaum-kaum dhisik. Ngene iku dikei Lailatul Qadar sing padha karo pinten, 83 tahun nggih. Wonten nate sing ngitung 1000 tak 1000 wulan pinten? 83 tahun 6 bulan apa 4 bulan? 4 nggih. 83 tahun 4 bulan. Lah nek sakniki misale sing rontok-rontok cah sakniki kan kaya Ruhin, cah sakniki poso umur pinten tahun? Rata-rata sing ngomong biasa sakniki. 8. 10, gak sing wong awak maksud. 8 nggih. 8 tahun, nah umure 60 berarti poso ping piro? 60 dikurangi 8, 52 tahun, 52 tahun ping 83 tahun. Wah, suwatin. Lho nggih kan? Lailatul Qadar kan padha karo 83 tahun dianggap bae. Poso mulai 8 tahun. Nah umure 60 83 tahun ping 50 pinten? Wah, iku sing nglangkahi Nabi Nuh. Wis nyeleh jare kan wis nyeleh. Nah, mulane umat Kanjeng Nabi sampean swargane tetep dhuwur. Mergo nak entuk Lailatul Qadar niku. Entuk Lailatul Qadar kok anggere poso ya entuk, anggere jamaah tarawih ya entuk. Ora usah bayangno golek srengenge sing ora panas. Aneh-aneh. Wong Nabi dawuh ora ngono, pokoke anggere man qoma Ramadan imanan wahtisaban entuk Lailatul Qadar. Cuma alamate iku ana ngene. Lah alamat ora kudu roh. Kok malah mbok goleki. Dadi angger sego kuwi wis rasane sego, cuma alamate sego apik kuwi sing ngene. Ya wis angger kowe wis mangan ya wis kok goleki alamat. Goleki menane wong kadang kok lha opo golek-golek Lailatul Qadar kok golek alamat. Lailatul Qadar iku goleki. Lah Lailatul Qadar kok ana alamate, tapi Allah ge alamate wis kliwat. Berarti kowe wis entuk golek alamat, nek tepak ya roh, nek ora ya wis ora apa-apa pokoke entuk. Lho ya alamate kan wis kliwat kan ning hadis iki. Alamate bengi Lailatul Qadar isuke iku matahari ora pati terik. Wis kliwat to. Lho iya kan wis kliwat kan? Lah nek misale kowe roh tok tapi ora entuk. Ya ada entuk ora roh kan? Wah aneh-aneh. Kulo mboten nate to. Kulo sering takoki, "Gus nate entuk Lailatul Qadar, Mas?" Ah levelku ora takok ngono iku. Amatir ya bener. Lha alamate kliwat. Lho nggih, nek hadis alamate kliwat to. Kliwat kan? Alamate bengi Lailatul Qadar isuke sobihataha srengenge ngene. Kan gak ono gunane wis. Dadi tidak maksudnya Nabi ngeten angger bengi Ramadan wong Islam sing traweh ora drengki ora macam-macam wae bikol bin Salim ya dianggap entuk Lailatul Qadar. Lah dawuh Sidina Utsman malah gampang meneh. Wong sing salat isak jamaah iku padha karo qiyam semono. Ora usah salat tahajud, ora usah witir, wong grisake jamaah wis padha karo. Ora usah terus salat kuwakean biasa mawon. Justru biasa aku yakin gufrone Pangeran. Mantap maksa salate wae, nek akeh ora ditampa Pangeran. Dadi ki Pangeran koyo polisi. Kakean aturan, kakean peraturan. Pangeran ora ngono iku. Wong kafir ora tau ndonga njuk iman. Nek wong ngersakno untuk hidayah terus ditarik plus di untuk hidayah. Padahal ora tau ndonga untuk hidayah. Lah oleh ndonga piye cek kafir? Umar iki mau ngegeng ning pasar Ukat, tapi nasib apik delalah yo. Didongakno Kanjeng. Paham gitu, terus Lailatul Qadar keyakinan ulama anggere wong poso terus dene ora fasik, terus jamaah isya, ya pun dianggap untuk Lailatul Qadar. Man qoma Ramadan imanan wahtisaban. Nek angel wahtisaban, mau orientasine golek ridane Allah. Kok wong kadang itikaf ning masjid iku ning atine gak enak ning omah. Bojo ngamuk, kemrungsung. Enak ning masjid ayem. Iku itikaf apa golek ayem kan ya jelas. Lah iku apa pirsa antarané niat itikaf apa menghindari wong judes iku apa pirsa. Mulane lha iku sing angel wahtisaban niku. Kadang ngaji hiburan. Tugale wong donga wong diutang akeh terus ning makam ning kuburan ngoten niku kan. Ning omah akeh wong nagih semakam ayem mau nang kene. Mergo ada apa sing nagih. Lah iki Allah iku pirsa, lah repote Allah iku pirsa, tenan ta ora iku. Mulane dawuhe Pangeran, dawuhe hadis iku imanan wahtisaban. Ihtisab ku orientasine ridane Allah. Lah nak cara ulama-ulama tasawuf, nak ke iktikaf kok golek ayem nggih dari bojo, mulai wae. Adepi bojo nyabari ku luwih dhuwur timbang ganjarane iktikaf. Wong diamuk bojo gak tersinggung, gak ngamuk ngempet. Kuwi ku Allah ridho. Wah, dianggap wong kondian. Dianggap wong kondian. Mergo iso wal kadhiminal ghaidha wal afina anil. Kulo nu juwarang, mulane bojo kula nak ngamuk kula nganti kepengin tak wales, mergo jarang kula wales. Angger diamuk ya kula tenang. Suwe-suwe nak pas sadar ta. Sirine apa Gus angger jenengan tak amuk ora tau bales. Ganjaran sedekah butuh kehilangan duit, haji butuh kehilangan duit, sabar ora butuh kehilangan duit. Jadi tak anggap Pangeran maringi ganjaran aku sing ora butuh modal, bagus lah. Jadi tak anggap itu bagus. Lah iya, ganjaran sedekah kan butuh kowe kehilangan duit. Ganjaran zakat butuh kehilangan duit. Nah, sabar kan gak butuh kehilangan duit, mau ngempet tok untuk ganjaran. Jadi tak anggap ini bagus lah, artinya. Maksudnya tanpa kehilangan duit tapi untuk apa? Ganjaran. Paham? Tak warai kan ya, kan ada mau bojo atau dinya wong kriting macam-macam sing seneng. Piye wae ono ganjaran tanpa modal. Paham ya? Ganjaran tanpa modal. Iku disebut wal afina. Tapi kita kan kadang nganggo iku. Aku wong lanang diamuk gak trimo. Wah. Lah wong nek wis ikhlas ngono delalah di karisma. Delalah bojone wedi to. Lah kowe ora tau di karisma gara-gara hazzun nafsi setanem gitu, Cek. Terus pikirmu nak ngono lama Gus nulunjak ora ono wong takwa Pangeran gak diwibawa. Man khafa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek Pangeran mesti wong liyane wedi. Lho, bojo kula mbek kula nu ngaji nggih iso basa mbek kula. Paling ngamuk kula 10 tahun pisan ora mesti. Wong di takwa mesti di haibah, ora ono kamuse wong di takwa Pangeran gak di napa. Kula teng omah biasa ora keturunan mau mlaku teng dalan-dalan. Nggih tangga kula tuh sungkan. Wong di takwa di haibah. Kok tak pinggir iku kula tak niati awam wis ben wong setara. Siku ya umat Kanjeng Nabi, potensi mlebu swarga ya padha. Misalnya aku alim ya alim paringane Pangeran, iku awam ya paringane Pangeran. Kok kono iso protes, salah Gusti, kula jenengan paring awam, Gus Bak alim malah repot kabeh. Tak padha. Malah repot kabeh. Ndungu niku delalah tetep wibawa, wong tetep sungkan. Itu biasa aja, Mas. Gus Bak ngawur lah tetep sungkan. Padahal iku cek ngawur, nak ngawur kaya apa batin. Lah aku nak ngawur malah ra nyungkani, mergo gawe-gawe jenenge. Sing alami ngene iki wae. Iku paham ya, man khafa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek Pangeran mesti liyane diparingi wedi. Lan wong alim-alim tenan mesti di aura, guyono kaya apa di aura karena tingkat takwanya. Sama tak ceritani beberapa perilaku wong alim. Niki sing kula gadah sanad. Kula gadah kitab Hilyatul Auliya. Kitab Hilyah itu induknya Ihya. Ihya-nya Imam Ghazali itu dia sampai bisa ngarang Ihya itu menginduk kitab dikarang tahun 300 ini, Hilyatul Auliya. Hilyatul Auliya dikarang oleh Abu Nu'aim Al Asfihani. Sama kitab napa jenenge, Qutil Qulub. Nggih, napa, Qutil Qulub dikarang Abu Thalib napa Al Makki. Riyen ulama itu mesti khilaf. Misalnya ono ulama jenis Mustafa, ono maling ngombe oplosan mati. Cara Mustafa ora gelem nyolati, mergo nak nyolati engko dadi siar. Ono kiai kok nyolati wong mati ngombe napa? Kulo ki nate ngalami ngoten. Ono mati bunuh diri, kabeh wong ra wani nyolati. Waduh, beda desa pisan. Bingung kabeh, beda desa. Sing wani nyolati malah wong alim-alim tok. Bejo lah akhirnya malah. Kok wong awame ora wani. Begini ceritanya, kalau dalam dalam hadis Nabi, macam Nabi itu hebat tenan. Nabi ini wong akeh. Ada orang itu punya utang 2 dinar. 2 dinar itu berarti kan kalau 1 dinar itu 4 gram, 4,2 gram. Ya. Pokoknya 1 dinar itu 4, 2 gram. Berarti kalau 2 dinar itu 8,4. Ya sekitar anggapnya 8 gram, nak sak gram itu 300.000 peng 8. Berarti bener? 2 juta 400. 2 juta 400. Nabi itu aja ya seni ya. Mulane kayak kudu hormat mbek kiai alim. Piye wae adat teng Indonesia iku anut Nabi awal-awal. Nabi rawuh ya. Apa orang ini punya utang? Kata Nabi, kata orang-orang, "Na'am ya Rasulullah, alaihi dinar." Dia punya utang 2 dinar. Nabi langsung balik kanan. Enggak mau nyolati. Mbah, Nabi nabi utang soalnya ras cepot. Mau Nabi ra cocok umat utangnya dua akeh. Nah, Nabi cocok malah repot kan. Nabi langsung balik kanan. Tapi Nabi itu unik. Ketika mau meninggalkan jenazah tadi itu Nabi sempat ngendikan dan itu mutawatir. "Shallu ala sahibikum." Cung, kowe nyolati wae, aku ora usah. "Shallu ala sahibikum." Kowe nyolati wae, tapi aku ora usah. Ya Nabi pulang, kundur. Terus ditututi mbek Qatadah. Qatadah itu seorang sahabat. "Ya Rasulullah, huma alayya." Utang itu tanggungan saya. Jadi mayit itu terbebas karena itu tanggungan saya. Padahal Qatadah ini tidak warisnya orang lain. Pokoknya Qatadah. Nabi balik lagi. Mau nyolati karena utangnya sudah mau ditanggung. Makanya kalau ada di Kiai Jawa, itu kalau orang mati dilepas kan mesti sing gak ada utang kan ngebrokno, utawi nak misalnya berat kan nagih napa ahli waris. Itu bagus karena Nabi tadi mengkonfirmasi kalau ada utang masih ditanggung mayat kan Nabi ora kersa napa? Nyolati. Tapi elek ning Jawa ku sitok. Nak gak ada utang ibrono kuwi, gue sing muni nggih ora sing ngutangi. Nah, itu sama ada kasus kan itu. Sing muni nggih banter sing ngutangi to ora? Sing ngutangi meneng ae malah. Sing buanter iku. Nggak, artinya begini. Terus Nabi setelah 2 hari, Qatadah dipanggil, Ya, ya Qatadah, apa kamu sudah nyaur utangnya orang mayit kemarin?" "Belum, ya Rasulullah." "Mandikman," kata Nabi, "mandikman, saya melihat dia masih dibakar api." Qatadah, "Ya Qatadah, saur sekarang, gue sing muni nanggung." "Ya Rasulullah, ya sekarang." Pulang dia. Pulang terus disaur, terus Nabi ngendikan, "Al-ana barida jildu." Sekarang kulitnya mayit itu adem. Lah, elek ning Jawa nek ana mayit diutang ditagih seminggu ora etis. Lagi mati seminggu kok bakas utang. Jare ngenteni setahun, tambah suwe panas. Wah, kudune nek pancen keluarga ku sayang tenan, pokoknya hari kedua, hari pertama pokoknya langsung diselesaikan. Ojo nganggo etika-etika gak etis, lagi mati bakas utang, ora oleh. Nah, itu Nabi. Sekarang era sahabat, ada sahabat namanya Jabir bin Abdullah. Jabir dia murid paling alim jenis Muhammad bin Munkadir, ini yang sering dikutip I'anatut Thalibin. Muhammad bin Munkadir itu tabiin yang paling sering dikutip I'anatut Thalibin. Itu kebalikan dari apa yang dilakukan Nabi, tapi tidak salah. Mulanya orang wong ada muni-muni sithik-sithik sunah Rasul, ora roh ulama timbang kowe. Jabir nak ana wong mati utawa Muhammad bin Munkadir, mbok matine ngombe oplosan ya salat. Mbok matine bunuh diri ya salat. Nah, teng mriki adat tiang mati bunuh diri udah nyolati mboten? Adat teng kawasan iki. Salat. Oplosan? Salat. Mustafa yang muni salat ya cocok, Mas. Berarti gak khawarij ya. Salat. Lah, itu kalau saya apal, TK itu saya apal tentang gitu. Ketika Muhammad bin Munkadir ditanya, "Ini orang mati tidak benar dan orang ini seumur-umurnya fasik. Kenapa engkau sesoleh engkau mensolati dia?" Kalau saya apal tadi, memang kalau apalkan karena saya harus. Redaksi ini, "Inni astahi minallah ayya'lama minni anna rahmatahu ta'jizu an ahadin min khalqi." Aku itu isin banget mbek Pangeran. Nak nganti Allah pirsa atiku, atiku duwe hukum ngukumi nak rahmate Allah iso wae ora nyampe ning wong iki. Artinya ngeten, aku iku nyolati wong fasik ora krana simpati mbek wong fasik, gak. Aku iku isin mbek Pangeran, nak rahmate Allah iku ora iso jangkau wong iki. Artinya rahmati Allah kan bisa menjangkau siapa saja pada siapa saja. Dan kita iso wae ora roh, iso wae wong sing mati oplosan, nyuwun sewu, tau ana cah yatim di rumah. Iso wae wong sing saiki mati oplosan tau nyumbang masjid. Ya kan kita tidak tahu masa lalunya. Iso wae sing saiki mati ning masjid nak nuruti suudzon ya tau nakal. Tapi kan iso diwalik. Sing saiki mati ngombe oplosan mungkin tau salam tempel mbek kiai, mungkin tau ngamali masjid ikhlas. Kan sama-sama. Lah, daripada gak tahu, jare Muhammad bin Katsir, aku iku isin mbek Pangeran. Nak aku ra nyolati, mau di keyakinan Allah ora bakal nyepuro. Lho, aku ora Pangeran. Jadi intinya betapa wedine ulama mbek Pangeran. Jadi dia tidak ada urusannya dengan ini cek fasik, cek tidak fasik, urusannya sama Allah. "Inni astahyi minallah ayya'lama minni anna rahmatahu ta'jizu an ahadin min khalqi." Lah, itu yang ditiru Kiai Jawa, Kiai sa Indonesia, cek wong fasik cek apa kok nyolati gitu. Sholat. Tapi ora krana melegitimasi kefasikan, tapi supaya ora ngukumi, membatasi, ngatur-ngatur rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Paham ya? Tapi ojo terus ngene iki dadi hukum, kowe ya goblok nek dadi hukum. Pokoke ana wong fasik lah salati ya goblok kowe, piye wae Nabi tau ora gelem salat. Paham ya? Ya, Nabi tadi kan aslinya nggak mau nyolati kan? Nah, mulane separunan ae. Mulane dari Jawa Imam Nawawi, apike ngene, nek ana wong mati fasik, misale mati bunuh diri. Sing kiai induk ora usah nyolati. Nggo ngapokno nak wong mati elek gak disolati wong alim. Tapi wong awam kon nyolati. Tapi masalahnya sapa sing ngaku ngalim? Maksudnya Imam Nawawi kon separunan ae, pokoknya sing masyayikhu asri, sing wong top-tope ora usah napa. Nak riyen Mbah Zubair Abe bangun ngoten, wonten tiyang terkenal PKI. Iku wis. Wong-wong kampung kon sholat, aku ora pantes. Itu bagusannya separonan, ya itu tadi, kalau semuanya nyolati kan nanti nggak jadi, cara saya kira jadi efek jera. Ternyata wong oplosan ya sama saja yang sholat banyak gitu. Padahal nyolati mayit cara kula ya ora ono pengaruhe. Artinya ono pengaruhe, dongane kan donga ngeper kabeh. Donga ngeper kan mature kan lucu tuh. Ya Allah, إن كان محسنا, nak pancen tiyang apik ya apike tambahi, nak elek ya jenengan sepura. Artinya kan ya nak apik, nak ora apike ya. Mulane kula kadang ndongakno mayit. Ki donga piye to maksudnya niku? Artinya kalau mayit ku elek tenan kan gak mlebu إن كان محسنا, ora ono ihsane. Mulane kula niku pokoke seneng wau pendapate sinten, Muhammad bin Munkadir. Mau aku iku isin mbek Pangeran, nak nganti darani rahmati Allah terbatas. Lah, iki penting. Mulane jenengan kudu anut ulama. Ora ana wong takwa Pangeran kaya ulama. Mergo ulama iku sing makini perasaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kan sholat teng Abdullah bin Ubay bin Salul nggih purun, nggih rawuh. Sampai dicegat Umar, "Ya Rasulullah, apa engkau tidak ingat bahwa dia yang komentari kamu begini-begini, dia yang komentari Quran begini-begini?" Malah Kanjeng Nabi didalili. وقد قال تعالى ngeten, استغفر لهم أو لا تستغفر لهم. Jadi Nabi cek enak, إني خيرت فاخترت. Lah ya Allah kan ngekeki pilihan, aku yo istighfar ta ora. Lah, aku milih jalukno istighfar. Umar dalili Kanjeng Nabi. Abdullah bin Ubay kelakuane ngeten-ngeten ya Rasulullah, tahu ngomentari, bu ora usah salati, dicegat bu Umar. Didangi. إليك عني يا عمر, kowe nyingkir kok apa-apa nyolati Abdullah bin Ubay. Ya tapi dia ini munafik, ngomentari jenengan ngeten-ngeten. وقد قال تعالى استغفر لهم أو لا تستغفر لهم. Nabi malah jawab, ya aku kon milih jalukno istighfar ta ora. Lah ya saiki aku milih tak jalukno istighfar. Sik mire ora nyolat. Sampai ning kuburan, Nabi pas berdiri pas di kuburan. Niku Abdullah bin Ubay nganggo jubahe Nabi. Mergo Abdullah bin Ubay dia anak santri soleh. Jenenge ki Abdullah bin Abdullah, wong Arab jenenge kembar kathah. Pancen wong Arab jenenge aneh, Walid bin Walid bin Mughirah, Walid bin Walid bin Mughirah. Mun. Nabi nu nggih mau ngoten tok, ketika jubah dijaluk putrane dikekno. "Ya Rasulullah, ampun sekedar jubah. Jasate bapak kula nu blonyongi mbek idune jenengan." Mbek Nabi gitu. Cuma Nabi ngendikan untuk sahabat. فوالله, jubahku mbek iduku iku لا تغني من الله شيئا, ora iso nyafaati. Iso nyafaati ku imane sinten? Abdullah. Ya pun. Ternyata apa? Nabi itu sederhana cara berpikir, mengenai Nabi. Nabi itu sederhananya udah dekno bener. Mergo agama iki gak ruwet. Zaman Sayyid Abbas teng Madinah mboten gadah jubah. Nu pertama sing ngekeki jubah nu Abdullah bin Ubay sing munafik ini. Nabi ngilingi jasane sinten, Abdullah bin, anake mondok. Jadi wong fasik nek anake mondok, Kanjeng Nabi nurut. Lagi Allah nglarang ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره. Ampun. Tapi setelah itu, setelah Nabi wafat, orang yang terkenal munafik semua sahabat nyolati. Kenapa tidak niru Nabi? Lho, Nabi untuk informasi akurat, sing ngandani Pangeran. Lah, kowe ora informasi suudzon. Lah, saiki wong sithik-sithik anut sunah Nabi, alasane Nabi mau nyolati wong munafik. Lho, Nabi ku ngukumi wong munafik mesti cespleng, mesti bener. Wong informasine kok Allah. Lah, kowe nek ngukumi wong munafik informasi kok ndi? Berdasar suudzon dan sebagainya kan? Paham ya? Lha ngono kok ora roh. Lha ya kowe saiki nek ngukumi wong fasik berdasar suudzon ta informasi langit? Mboten, jujur mau. Berdasar suudzon atau informasi langit? Suudzon kan, yang sudah laten. Ya mulane nek nang fasik mati sampean nyolati ae. Cuma aja kabeh. Iya sih mau. Jadi Imam Nawawi sing alim ra usah. Lah, akhirnya wong malah nyolati, sing darani ngalim ya sapa? Wah, itu kasus di daerah saya itu sekitar 12 kilo dari saya. Ono wong mati bunuh diri. Malah sing nyolati wong alim kabeh. Gara-gara yang ndak alim ora ro ilmune ora wani nyolati. Berarti mau wong nemu wong alim kabeh. Wong mau sesuk bejo iku sing nyolati wong alim. Ya itu tadi kalau baleni gitu, terus riyen Nabi sempat ngendikan صلوا على صاحبكم. Jadi Nabi itu kalau gak berkenan orang lain tetap disuruh nopo? Nyolati. Karena kalau tidak disolati, haknya dia sebagai jenazah muslim itu nggak dapat. Semua jenazah muslim berhak mendapat sholat. Tapi kalau semua orang nyolati, nanti nggak ada efek jera, piye wae dekne matine mergo ngombe nopo? Oplosan. Ini saiki wis tengah-tengah, ya ana sing nyolati. Tapi jare Imam Nawawi, sebaiknya yang tokoh-tokoh ulama itu tidak usah. Kayak Nabi nggak ikut nopo nyolati, mau nyuruh nopo? Nyuruh nopo? Sahabat. Pun gitu, terus jelas masalah-masalah itu sampean ngerti. وقوم نوح لما كذبوا الرسل. أو لأن تكذيبه utawa krana sak temene gorono Nabi Nuh تكذيب berarti gorono لباقي الرسل maring sekarine pira-pira rusul. لاشتراكهم krana sekutune para rusul في المجيء dalam teko بالتوحيد lan tauhid. أغرقناهم nenggelamno ingsun هم ing kaum Nuhin جواب لما. Kaum Nabi Nuh tak tenggelamno وجعلنا lan gawe ingsun هم ing kaum Nabi Nuh للناس maring manusa بعدهم sause kaum Nabi Nuh lan kabeh utawa sause kabeh آية ing ayat عبرة ing dadi telok napa ibroh, dadi napa percontohan وأعتدنا lan nyiapno ingsun في الآخرة akhirat للظالمين kedhe pira-pira wong الكافرين عذابا ing siksa أليما kang larang, مؤلما tegese siksa sing larang سوى ما saliyane perkara يحل kang manggon apa ما يحل atau يحل ini pokoke nak حل يحل manggon, nak حل يحل halal, nak حل يحل muda mudari. Bahasa Arab kacau tenan, ganti bahasa ayo kena. Wong Arab nak darani manggon يحل nggih, nak darani halal iku يحل. Tapi nak ngudari يحل. Mulane misalnya إعانة الطالبين في حل ألفاظ فتح المعين. Maksudnya i'anah iki ngudari lafaz sing sulit dalam kitab Fathul Mu'in. Tapi nak darani balak حلول البلاء, kena balak jenenge حلول البلاء. مؤلما ingkang larakno سوى.